Allahumma Allahumma bariklana bariklana fima fima rozaktana rozaktana wakina wakina adabana adabana. Amin. Langsung terus niku nggih. Bojone diuntal. Itu ngomadang Gus. Madang lho. Madang Gus. Andine yo manut awakmu. Lah manut wong apa nyajingi madang bojone wae. Lah kula kula lek mboten manut mboten cair. Dungane Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana marozaktana. Cara jawane gak apa-apa. Ya Allah jenengan tebeaken kula keluarga kula lan anak turun kula saking setan. Anten. Terus enek tata kramane, kumpul kali bojo enek tata kramane. Ki ki bicara fikih. Ki bicara apa lek mripate saiki? Lah lah urusan karo rumah tangga ini. Lah aku wis kadung beras, bres. Lah nek pun terlanjur pripun, Gus? Arek kudu gawe. Lah pun terlanjur pripun, Gus? Nggih. Kula kesuwen. Kula mulih tanggapan ngeten iki pun mboten sesempat. Oh, ora kanten. Gus ora dadak donga, ora nggih donga. Wah, lho mboten donga buka lawang kula nangkring, Gus niku. Layak awur kok niku. Lah pun kadung pripun, Gus? Anakmu kok misuh terus layak. Are tak didik misuh. Lah niku teng mobil duwe rencana tok teman wis payu. Rencana lho niku urung cedhak bojone ning mobil. Kula batin rong dina meteng, Gus. Wes geget-geget pisan. Nggih, pripun Gus niki? Lah wong ngenten lho Mas. Dungane kan pokok ben ampre gak kecampuran setan ben kelakuane anak ora koyok setan. Kadang enek anak niku mbuh wedi awet cilik sampe tuwa. Jaluk apa-apa mesti berak-berok jejeki lawang. Ngoten niku lho. Lah mergo rodok kecampuran setan. Mulane donga Allahumma jannibna kuwi kudu diapal tenan. Kadang enek donga kleru apa? Kadung kesusu malam pertama dungane kleru. Kleru pripun? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khubais. Babar pisan iki. Apa ning gedhing? Nek mlebu gedhing. Akhire duwe anak ngisingan. Titanono kancamu sing nguyah, nguyuh lha kuwi dungane kleru kuwi koyoke. Iya. Termasuk aku. Teko duk ki menguyuh aku. Kira-kira pakku biyen ndonga kuwi.